Oke bolo, iki terakhir sore-sore gini ki enake mancing wae. Mancing sak oleh sembuh oleh wah opo iki engko iki. Iki tak pasangi sik tegekku iki. Oke bar kuwi dicemplungne. Cara misale oleh gede alhamdulillah. Cara ora oleh ya wis apa-apa jenenge hiburan ya kan. Iki umpanku iki ya ger cacing ngene iki ae bolo. Biasanya cacing ki malah umpan sejuta umat iki. Malah iwak apa-apa gelem iki. Ya trehe duweni ya ger cacing. Sijine wis dicemplungne. Nah, iki nggawa tekek sitok meneh. Nek cara sepi kan ora ngelamun-ngelamun tenan iki, men nek kesibukan. Nek nggo pancing lurus soporti sijine ora mangan, sijine mangan. Sakjane cara iwake nggo ajar ngono ya nggo pancing sitok ae wis sibuk. Tapi kan kadang-kadang iwake pas ora gelem mangan, pas piye. Ya si pas dolan apa pas nang pasar kan ora ngerti dhewe. Apa iwake ya nek sore-sore ngene iki ya mancing juga. Apa iwake sing cilik-cilik nek sore ngene iki budal ngaji, apa sing tuwek-tuwek padha ngrumpi-ngrumpi ning ngarepan ngono kae. Bismillahirrahmanirrahim. Dah kan, oleh kan? Iki apa iki? Walah nila bocil dadakno. Bocil-bocil gak masalah wis angkut wae cemplungne plung. Oke, pasang umpan meneh, umpan ya mek ger cacing bolo. Cemplungne meneh. Mak plung. Wih, oleh meneh. Alah. Oh, iki gede. Yalah ya ternyata nila bocil meneh ditelaten ae. Digoreng garing ngono ae. Nah, iki mancingku ditarik meneh bolo. Ternyata iwak apa iki? Iwak keting. Ya lumayan lah. Sak jempol tangan. Enek variasine ranila bocil tok, enek ketingin juga dadakno. Sakjane iki iwak iki gawayap, tapi ya mek bocil-bocil tok. Wong umpane ger lumut. Umpane cacing. Ini cara diumpani lumut ngono paling babone gelem munggah iki. Wah, kan oleh meneh. Lagi dicemplungne wis oleh meneh. Tapi yo ngene iki, iwake cilik ngene iki. Tapi rumah saku iwake kene iki ya ger cilik-cilik ngene iki ya.
Mbo sing gede-gede nanti wedoan. Tinggal ngutut sik wae. Tinggal sebat-sebat sik wae. Digondol. Giliran jorane diangkat, dadakno ger ngeprank. Malah pancing sitok iki sing oleh iki. Nah, ngene iki kan enake pancing loro iki. Sitoke tekekne, sitoke oleh, sitoke tekekne, sitoke oleh. Wis lah, wis mulai magrib iki wis wayahe balik iki. Wis nyerah dhisik lah aku. Sak oleh-oleh. Jan iki mau oleh rada akeh bolo. Tapi akeh sing ora kerekam. Gek iwake ya ger cilik-cilik ngono kuwi arep tak rekam isin-isin aku. Sesuk neh golek spot sing gede-gede sing gacor ngono. Iki tak sepil hasilnya oleh semangkok bolo. Wis digoreng garing ngene iki kan enak.